Satria Bagus bareng mlebu nang tangan. Tapi sing alas meneh ayo padha sing hati-hati. Nyoto ngendikaning Kanjeng Rama Raja Pandhu. Aku ing minigirakas mendolo wis menangiran cung nampak-ampak kaya pengantennya. Ning Raden Sina iki bakal mundur sejangka bakal tak takon. Teco silaksana tecane wong bangku disinter-sinter sinang bate wong bagus. Wani mlebu nang tepi sing alas dari Satria Bagus. Utuk. Takon kalan aku. Yo. Yen takon kalan sapa kang dadi setan parat. Satria Bagus. Op. Kowe takon marang aku. Ayo dasar. Yen takon marang aku iki. Bateh kinten pendali sawadya kala ning tepi sing alas menara kelimun. Wis Satria Bagus tenang. Takon kalan aku. Yo. Raden Sena kaning Raja Pandhu putra Gunung Ratawa. Raden Sena putra Gunung Ratawa ya kaning Raja Pandhu. Yo dasar nut. Sena. Op. Wani mlebu nang tepi sing alas menara kiri arep perlu apa? Mangerti kinten penjara. Yo. Raden Sena iki sih Joko durung duwe negara. Yo. Lalu kena gerokan Kanjeng Rama Raja Pandhu. Yo. Yen Raden Sena kudu alas Mendolo Giri. Yo. Ramaku goning alas Mendolo Giri Yo. mawon. Apa mung ngono Raden Nek Sena? aku tomo cokro ngati alas Mendolo Giri wiring itu. Yo. Yen aku bisa ketemu kelawan syukur binagi seuga siram bangsa wadah mawon. Yo. Terus. Mangerti. Yo. Aku berupa alas Mendolo Giri. Semingkira aja bangkang kang dadi pamikir. Setan parat. Mangerti. Yo. Siti mongso belas Mendolo Giri dadi negara. Partai gintir pancen njaluk upah apa? Apa njaluk upah Mas Picek Dono Brono. Wungsu ngono kuwi wedi wae lho. Saka Gunung Rata ora bakal berat. Seno. Pateh kinten ora butuh kondot ono. Yo supaya Joko ning tepi sing alas menara. Joko ana ning Kakang Mbok dan ayo lagi topo ning ora. Yo. Penapa mula saiki Seno tak eman becek eman bagusmu. Mangerti ginten piye? Yo. Senajan Malang kuwi pedang manteng kuwi genyo. Yo. Ora bakal mundur jagon jengkil. Tekan nasul. ngendikaning Kanjeng Rama Raja Pandhu. Yen alas Mendolo Giri wiwit-wiwit. Aku meninggal alas Mendolo Giri. Menangi rencana ngampak-ampak kaya penganten anyar. Ning Raden Sena bakal mundur sejangka. Bakal tak terus mlebu ning alas Mendolo Giri. Cara
jelas mau. Yo dasar kalau jangan seminggu aku bakal mbak as mendolo gini mau. Apa wani kan raten? Oh bapak jagon jengkelang ngono. Raden sini bakal buka alas mendolo kiri. Seminggu. Apa wani kan Raden jangkelang ngono. Interi pa grupo nila thome genjelan.
Sopo kang dadi asmam? Dasar takon. Sing ilang kuwi. Ginteri penjara keruputan rot dan cuma tuh. Mangerti o ginteri pian. Yo, ora perlu ngalem musuh awake ditandanu ginteri pian. Raden Seno. Opo? Mung semene kadidayane. Yo. Yen pancen ora gelem mundur. Patah kinter Yo. penjalpan badan orang. Anget asmane gatos durung ginteri penjal yen balamu isiak kerubutan Raden Seno aja metu bencelan. Sambung apa
Kang Jadulupati gintir penyalin sawadyopo. Ning Raden Sinaka bakal mundur sejangka, bakal ana saking mlebune Asmendala kuwi. Menangi rencana ngam kedejaran dadi kuwi metu kaya kapuk mang. Ndak simpangi wong minung, ndak simpang dengan minung. Opo iki? Wis takon kawan aku. Asar tak. Wong bagus. Bagus sing muris marenggo marang Busana kinclong-kinclong katon alis sinangkling sinambating wangi. Yo, Sopo wani mlebu sajroning alas Mendara Giri Mangkulus. mangerti. Yo dasar. Opo takon kalan Yo dasar. yen takon kene sopuh banget aja sak. Wih. Lakon kawan aku. Dasarno. Ora papat ora limo kang jayung simo jalmu. Yo, Balik remungsuk. takon kelawan aku. Yo Raden Sene ing Rajapan. Putra gunung ora tau aku. Raden Sira putra gunung ora tau yo ada yo. Yo dasar Seru. Opo? Kowe wani mlebu sajroning alas Mendara Giri. Yo, Kowe ndhe pamrih apa ndhe wigati apa mangkulu. mangerti yo Simadal. Yo Sejatine iki aku iki sing Joko durung duwe negara. yo Kalau kena gerakan Kanjeng Rama Raja Pandhu. yo. Yen aku dituduhake Semendala, ramaku gone alas Mendala Giri mau. Yo. Ning Terus? tak kutha maca krongati alas Mendala Giri. Yo. Ndak cara mikaton geni tak cara ngawan katon pedhot rimat-rimut ora gerah ngaloni gone mangun sih. Yo. Syukur binagi aku bisa ketemu kelawan Simadal. Yo. Bantu kan aku supaya alas Mendala Giri bakal tak bubak, bakal tak gawe negara mangkun. Yo. Sawise besok titi mongso. Alas Mendala Giri dadi negara. Raden Simadal njaluk upah apa? Yo. Apa njaluk upah Mas Wicis Duna Brana? Yo. Langsung ngono kaya wadi-wali lho. Saka Oh, gunung dan kepuat Raden Sira. Sikra Brahmana Kangsa. Sikra Angragit Nawangsa sangka. Satumuning mungsuh kang kaprananan Anglir wawat sinuluwadya jagat kang kinarya momongko edan keperseru Op, sementara ngadigo kaya bangkit deko setistio dewe yo, mangerti seru op, aku iki wani mlebu sajroning alas Mendara Giri. yo. Aku dudu karepku dhewe nanging aku ngebadha kalian Ratu Prabu Gustiku Prabu Mustika Yo. Dewa. Awit 1100 kapulih suwi-suwi supaya mencalang baris ana sak tengahing alas Agung Bonawasa. Yo. Mbok menawa ana satya bagus Yo, tedhak kala mangsa utawa supaya ngadeg-adeg saimbara pilih saimbara tanding. yo, Yen Raden Sira bisa nyempal baku kiwa kelawan tengen, yo. sembal esok sore bubak, sembal Yo. sore esok bubak. Yo. Nanging yen ora upah bang seru. Itan lonjang ni wawang sila marabarabi waris ora papak landa pepeteng payokon Simadal Abi, senajan iku mung kaya ngono aku ora apa kowe wani kan Raden Sira seru. op Tak iman banyak pompong dorong babak kur seminggu. mangarti Simayo Seru. mudung mustakani Apa wani mangsa simo saru. Kacek gede, Ayo kacek mur. Kacek lang. Akut.
Simojal. Sewu. Nyoto setimbah hambara Simojal. Oh, dasar nyoto. Simojal. Abi. Tatip ane pedang gerang. Oh, sajeng gerang. Sewu. Ulung mustakamu. Ya dasar. Durung ana kang kalah, durung ana kang. Ning aku bakal tak badhotake Bupak Alas Mendolo. Paman Pentul, tibanipun daramu paman.
yen ora seneng dipanarake eman eman tenan sing eman bojoku dhewe iso ngapa ora iso nyuling iso jejer rawani nyanding dinding jahe mekon malang tarange sereng ku tinggal muka utama Rama ramane gendong kones selembar godhonge warung kaya sabar kowe kancaku Terusake paman. Terusake paman. Ben mari untune paman. Ora apa-apa paman. Sekrekake paman. Apa entek batune paman? Malas temen kuwi paman. Iya paman. Ora apa-apa, selote tuwa paman. Iya ngono paman. Paman aku krungu jelo paman. Paman pentul ora mangkat agek lara untune ngono paman. Lah, alhamdulillah nggih mantur. Iya paman. Mantur Ndara. Ya, syukur. Angger krungu kalih witing klapa napa? Iya. Ora Baru apa-apa. doyong niku nggih langsung gendurit mawon. Lumrahe paman sedelo paman. Lah nggih. Lah nemena banget lara untune mboten enten mertakaken Ndara. Ora petak kono ndai sono paman. Nggih. Iya paman. Lah nggih. Mangerti yo paman. Nggih pripun? Aku ngundang kelawan paman pentul. Ojo gawe kaget kang dadi pamikir. Nggih, wonten wigati napa Ndara? Mangerti yo paman. Nggih. Sejatine aku iki diutus kelawan adik utawa anakku paman. Oh nggih ngaten. Supaya dolanan ning Semayu kira rombongan Oh, supados gojegan wonten mriki. Iya, mangkono, Nggih. Paman. Dalam rangka napa niku? Iki sepitan paman. Oh, supitan. Yo mangkono paman. Oh, nggih. Asmanipun sinten nika? Sing sepit paman. Nggih. Terus paman. Alah. Waca paman. Wah, mripate sipit Ariwanda Kurang- Yogi Pratama. kurang kenceng, Paman. Walah, nggih. Dawa, Sangar. Paman. Nggih, namine sangar. Sangar paman. Nggih, gaul. Gaul, Nggih, Paman. Nggih. Mugi-mugi kanthi dipun sunati kala Iya, wing-wingine Paman. mugi-mugi Iya. paling ana enggal mantul. Yo mangkono paman. Nggih. Iya. Paringi sehat waras slamet. Iya. Nggih, paling ana dados lari ingkang berguna kangge Iya, tiyang mangkono, sepuh. Paman. Kangge pemerintahan, kangge negara ngeten Yo Ndara. ngono paman. Nggih. Namung sagete paring dedonga Ndara. Ya mau ora apa-apa paman. Nggih. Sing penting waras slamet paman. Nggih, lah kuncine niku ngah mugi-mugi enggal Iya, mantun. Paman. Nggih, Ampun ampun saking ngono paman. dalem. Aku ngundang kelawan kowe paman Nggih. supaya kowe mbantu kelawan aku paman. Nggih. Aku isih Joko durung duwe negara, njaluk negara kan Kanjeng Rama Raja pan. Nggih. Yen aku dituduh akal Semendolo Giri ramaku go ning Semendolo Giri mangko. Oh, nggih. Paringi waras Mandura Giri. Iya, Paman. Lajeng Nanging tak kutha maca ngati alas Semendolo Giri gitu. Nak corong bengi katon geni tak corongan kan pedhot rimate mutu ora genah ngalor ngidule Wah, mangko. ngaten. Iya. Nggih, lajeng. Banjur aku mlebu ning alas Semendolo menangi rencana kang dadul patih gintir penjalin sakwadya. Patih gintir penjalin sawadya bala. Iya. Lajeng pripun? Iki aku inggul jurite mangkono paman. Oh, unggul nggih. Iya paman.
Nggih. Banjur tak terusake maneh paman. Nggih. Mlebu ning alas menggol menangi rencana kang dadul Simo Jalma mangko. Lah dalah. Simo Jalma Iya, rupane ora kados napa, Ndara? Ora sepele paman. Walah boten sepele. Ulune mletuk. Walah. Jaran tedi mangkono paman. Walah, ageng sanget, Ndara. Iya mangkono paman. Niku nggih saged kocapan, Ndara? Bisa tata jalma paman. Iyalah dalah. Nggih. Ning aku durung ngerampung wis jengkelit paman. Oh, jenengan sampun jengkelit riyen? Simo Jalma mangkono. Oh, Paman. Simo Jalma. Iya. Lah, kapuren nimbali kula waktosipun pripun? Kowe mbantu kelawan aku supaya bubak alas mendol ki bakal tak gawe negara mangkono. Oh, ngaten. Iya mangkono paman. Yen kowe saguh mbantu kelawan aku, titi mongso badhe alas mendol giri dadi negara. Nggih. Kowe njaluk upah apa? Apa njaluk upah Mas Picis Dena Brana? Ungsung ngono Nggih. kowe diwali lo saka ora gunung ora beraten mangkono paman. Walah. Lah, kula sih pitados masalah ongkos honor ngeten Iya, iki mangkono, pitados, Ndara. Iya. Ning anggane badhe kula nglampahi niku ora dikrawratan, Ndara. Sebab piye paman? Lah nggih sebab kula niku nggih tiyang alit, nggih. Yo. Mboten kagungan napa-napa. Anane kados ngeten niki mawon Yo. nggih. Duka mpan duka mboten. Usah mikir sing kinten kaya niku ngono paman. mitayani ngeten, Ndara. Senajan kowe cilik paman, Nggih. iki mletik paman. Nggih. Aku Alah. gedora ora bisa nanggulani Simo Jalma mangkono. Alah. Kula supados nyepeng Simo Jalma. Ya mangkono Oh, paman. alah nggih. Nggih niki nggih pripun nggih sepadherma usaha mawon Ndara. Ya mangkono paman. Menawi kula mboten purun kula abdi kalih Ndara Sena nggih Ya kula ngono, kidang Pak. prayogi. Yo. Nggih apote-apote kados napa kula Yo. lampahi Ndara. Apa wis saguh Ah paman? nggih monggo. Tak Kula papan sagah. durunge Simo Jalma Nggih, paman. Monggo. Carawe caramu caramu kampung jatara jiwa nenunu prasumara prenya sukmo saji siswa arane po sonawala nadyan lampung nyelamong kanapa ukara kones wijarane ayo padha bersambung negarane sasolae Paman pun Nggih. Tebih Ndara. iki papan durunge Simo Oh, Jalma panjenengan mangkono. temriki niki. Iya paman. Walah. Ana Nggih. aku ukur begolawati klan Simo Jalma. Ana Nggih. iki papan durunge paman. Nggih. Walah, daerah temriki niki ngaten niku Ndara. Iya mangkono paman. Lajeng caranipun kados pundi Ndara? Mangerti yo paman. Nggih. Yen kowe ngerti lawan Simo Jalma kudu diundang mono paman. Iki diundang paman. Lah kok ngaten menawi diboten diundang nggih boten ketinggal ngeten. Ora ketok paman. Iyalah, Amarga iki salah. Simo Jalma di kelimunan mangkun. Sat Oh. katon sat ora katon paman. Nggih ampuh sanget Ya Ndara. mangkono paman. Kuwi aji panglimunan nek ora diundang Ora ketok. ora Paman. ketok ngeten. Iya, Iyalah. Paman. Nggih. Nggih ngertos kula. Iya paman. Kedah diundang riyen ngeten Ya Ndara. mangkono paman. Nggih. Aku tak ngasuh Oke, sawentara paman. monggo dherekaken nggih. Iya paman. Apa muda saumpama salukune
jan. Abot-abote wong dadi rakyat ketiplak gundal alias pembantu kaya ngene. Wong cilik kaya ngene kok nyekel Sinwa Jalma. Mane Raden Sena sing gedhek Simbar Brodo wae kasoran. Apa maning alah ya wis persende wae. Muga-muga ya menang sing karepake. Dene kalah ya keprigi maning napa pancen dasare jenengan wong cilik. Nang ngendi ki nggon-nggone lah bingung aring garep mikir-mikir. Lah wong gorong-gorong wis mrinding gitroke rambutnya jegrik kabeh. Ning rambut ngisor tok sing ora jegrik. Nang kene ya kira-kira ya. Sinwa Jalma. Syeh, Syeh. Alah, sodron. Alah. Oh, alah. Jebule ya ora sepelean. Walah, orang ngurus bengep-bengepake bedem-bedemake nyok ora bengep. Ora menonong ngono trok bathuke. Kowe nyuwun sewu ndak selirane jenenge Sinwa Jalma. Walah, iya. Kenalan. Nyong Raden Mas Pentul. Ngundang nyong ki Raden Mas ya. Raden Mas Pentul. Iki ngono, apik-apikan Aten. Mau selirane wis kepodhok kalmu Ndoroku, Ndoro Sena. Raden Sena. Ya wis Pancakara wis gelut. Ning jare Ndoro Sena rada kalah. Nah, saiki mulane selirane tak eman wae. Tak cekel tak lebokke ing krangken, tak pakani tak bojokke. Nek sampeyan lanang ya tak lurukke wadonan, nek sampeyan wadon ya tak lunukke lanangan. Iya, kepenak. Ora kepenak. Ora penak ning ngalas ya pantes wong alasanmu ngono wae. Ya wis ngono wae. Nek pancen tak deman becik ora gelem, tak digawe alus ora gelem karepe njaluk kepriye? Ya. Lah ya durung mesti kecil-kecil cabai rawit. Ayo. Apa sih tak wedani? Ora semojo kaya gede. Ora dadi pacaran, ayo maju, metu coba. Ketok kamu. Sakmene kadegdayanmu sewa-sewa. Takno senjatamu, kelakon jabor kubur kandamu.
Iji miring, Mas. Alah. Oh, alah. Ya Allah. Kijing miring, Mas. Alah. Nyong iki duwe sedulur lanang gene urip apa ora ya? Alah. Semengges-mengges. Cung. Ini cung tane iki ra. Kalanganane kijing miring. Kijing miring welan lan jero kuning kanggo rebutan Sakit miring. ayo mas Kijing miring. dalan sepur Kijing dilompati ajur mungkur bola tekati awan-awan tundang mulutan sega goreng lawuhe tempe kapan-kapan lihatku rutan pengen sadulur wong ini mas janjine penak miring ayo mas penak miring gremak-gremak krasa gatel dikukur tuhane cekik awan-awan simengko mendung terenggiling ngombong sisike tekonya marah teko nulung alian bajikane mas kijing miring miringe ngidul kijing miringe ngidul tresno tenan ra entuk kumpul Alhamdulillah. Tayang re. Alah ki ya pendongane gering-gering. Alah. Dene pinteran temen. Alah. Ambekane nyenan kemis. Alah. Ya kan pecah pira-pira sikile urung telu. Eken paringi sikil loro. Lah engko nek tambahi sikil telu repot maning. Alah. Lah iya. Alah. Ambek-ambekane ya kembas-kembis. Alah. Alah, ya sing gede pangapurane, dadi kagate slirane. Heeh. Nyong mbek mau kaget. Awane siki ora. Ora. Ya ngono, Jung. Heeh. Mau ki nyung kan timbali Ndarasena. Heeh. Sing supayane singkat wae lah, ya. Supayane Ndarasena kuwi gawe negara. Heeh. Dheweke gen bujang. Nek bujang tua. Lapuk. Bujang lapuk. Ora payu rabi kan. Pati-pati rabi utahe bojo nek wis duwe negara dhewe. Nek durung duwe negara urung garep bojo. Ceritane kaya ngono. Lanjut sering keset cerita dhewekene njaluk
negara karo Raden Raja Pandu. Bapane, heeh. Lah didulungke alas Mendorogiri. Heeh, dadi kon bubak dhisik agiwe digawe negara. Nah, nek kowe sak mungkire wis bubak rampung digawe negara men dadi mulya kabeh. Ning sak bubake kuwi mau sejroning alas Mendorogiri kuwi mau Raden Sena menangi rencana. Rintangan, cobaan, berbagai macam cobaan, rintangan segala sudah dilalui. Lah iya, lah rintangan ngono kuwi. Lah wis bar ngono ketemu karo sing jenenge sak grombulane Gintir Penjalin. Oh, sawadya bala kabeh digrikke kabeh gelut Pancakara karo Raden Sena. Walah kabeh lengser kabeh. Maju meneng ana ning grombolan, ana ning pucuke alas Mendorogiri. Wis paling ujung ketemu meneh wis sing jenenge Silma Jalma. Perang maning Pancakara uwel kaya giling kasur, pating grubel ora ngerti nggone. Raden Sena kasuran. Ah iya, walah. Sikil loro musuh sikil papat. Mesti kalahin ora go akal. Ah iya. Barang wis kalah, dheweke ngrasa kereputan, nyelukke paman Pendul. Lah iya nyeluk Nanyong. Lingkese cerita petukake karo sing jenenge Silma Jalma. Ha, kepethuk karo Silma Jalma. Aku Pancakara karo Silma Jalma. Heeh, tak dijak lus ora gelem alus. Tak parani tak dijak kasar. Dheweke kasar, aku ya iso kasar. Ngono kuwi. Langsung gelut ugeng kuwel. Dheweke gedibek golong. Walah dheweke golong ngringkel nang balur tak tinggal lunga. Urung mati. Wah aku doyok meneh. Wah aku umpetan. Aku tak pikir gendwis durul lanang. Nah, tibane nyong nyelukna slirane. Ujung-ujunge nyong nyelukna slirane. Sing wase tak kon bantu nyong nglabuhi karo Ndarasena. Mongko sakwise wis kale gawe slirane gak njaluk bebungah apa utawa gak njaluk ongkos apa wae karep dituruti. Arep njaluk bojo ayu turuti. Kok njaluk mobil mewah, ya dituruti. Sak karepe nek Ndarasena wong sugih. Iya takon bantu. Oh, nglabuhi karo Ndarasena. Mengko nek Ndarasena mulya dhewek ya mesti mulya. Kan ngono. Siki slirane gelem apa ora? Ya, nek panjenengan slirane gelem ikhlas lahir batin, ayo tak tuduna papan panggonane ning alas Mendorogiri. Yo.
sial. Anane ya aku kadal karo ulah kae bukan ulah jangan. Ayo ke pating kruntel ulah tok. Ya iki yen nang kene gone. Walah lusa-lusa lho nyemau gentewalan terus anak kowe kuwi. Ana wit gedhi kaya mbro wit apa wit ireng wae. Walah nyumpel nang kanan ora mono walah. Wis. Oh, nyembrang-brang ana sing nyirit nang kana mau mbro sapa sing nyirit. Alah, carane ngono ta wene ngerti. Kowe kabeh nganggo tata cara. Ora kena grebak-grebuk. Heeh. Kowe tak ngerti ya. Nek jenenge Silmo Jalmo, kowe ucapane utawane wujude gedene ra karuan. Sejarah teji. Nyong ora ngerti jaran teji ki yang apa. Wong cari-cari trok. Yang ngerti ini ya jaran kae lah. Oh. Ah, Kang Sopian biyen, wis ora duwe jaran iki. Heeh. Heeh. Ah, gedene ra karuan. Ning anehe ngono kuwi. Nek ora diundang ora katon. Ora katon. Ya merganti tutupi mripate. Ya iya. Oh, diundang duwin bedungus. Oh iya wong ketutupan kliyang selembar ora katon. Ya ora katon wong. Kok diundang duwe aji-aji panglimunan. Diundang men kuaton, diundang sing seru. Lah iya kok nek gemboran sih, tayang seru sih. Nah, nek tayang seru ya diserok-serok dipolake. Suarane polake, volumene gedhekake. Sing Jalmo. Bedungus ngono mo. Woi. Hah? Ya kurang luwih nang kene kiye. Ya sekater nang gombolan kiye lah. Nang grombolan kuwi. Pokoke diundang wae ora tanggung. Kono gak warit ora? Ya arep dingga anu kan yo nek gewean. Walah gak petel. Oh ya wis. Wong gretel ngono. Gretel petel. Heeh. Ya sebelah kene. Kurang luwih nang kene kiye. Oh, agar nang kene kiye kura-kure pas. Kaya wite gedhi kan nang ana ngrembuyuk. Oh. Hah? Angene maju maning. Alah ora manunak-nunuk. Ge, mengko nek kono bilae pesti caplok sirahe tak girit. Sikile ngono. Ya turah-turah sikile kan lumayan. Timbang babar pisan ora? Aha. Ya nek sing maju muni sirahe dengen kecaplok sirahe. Nek ngono dhewe lah kowe sikile. Mung koplok temen sih. Wis, maju maning. Nganan. Ya wis ngono kuwi. Oh sing seru. Ki mantan budhek nek ora seru nek krungu. Alah dingak-dinguk wis bener nang kene naon ki ora. Oh on cepat nang kene. Nganan sithik nganan. Nganan ki tengen nek nangan ki tengen. Oh ngono. Mati ya kono. Apane ya sekono wae diundang. Alah. Masyaallah. Apane? Oh, dicok mati kono ngono. Terus maju. Wis nang kono kuwi. Sing seru. Alah. Lah iya. Kono ora weruh mau. Oh ya bukan ora weruh. Alah. Ae. Sadek mengko cemek-mek. Pantes wong alasan. Tau sikatan ora. Walah, aja menem-menem misekake. Melah. Alah,
Mengko ngawuk belahi lho. Dendam kowe gelem dendam kok. Nyok wis maju kon ngapa? Omone karo kowe. Heeh. Dalam musik gondek kok si Badono ora bakal untuk datang apa ini terus bancet. Iyalah. Bancet-bancet tak. Yuk bancet kan gegawe yang ini bancet apa nih gegawe yang ini? Matamu kowe. Sing Mas Dalmo, wis ora pakaken cerita. Mau petuk karo aku, urung kalah urung menang dro, 0-0. Heeh. Wis brongos, nek pengen numpani untalan pentul karo kacung, metu coba. Urip alah nyong tak dimbacake nang anake kaya mau kaya odok kecemplung ming kalen piek lur bojo lur biongane alah semojo jong alah kacere wae nang kae sah alah sah Bleke-bleke makale to kake. Lah iya. Ya meneh-meneh mati ketai. Kalau peluang. Iya. Kae ngene pasul ngon ngenu. Nek Sofyan. Kaya gerangan-gerangane kenduwe kae. Rana.
Pantes nyongkrong Walah, kok isi wong sing duwe ngombe kopi nglekep wae iki. Alah. Alah. Wong kang ngopi terus weruh ngopi. Alah, ngopine pahit wong uripe wis pahit, ngopine pahit. Alah. Ya Dokor. Rana 8 meter. 10. Hah? 10 persagi? Ya wis. 10. Mana 10? Nun. Heeh, menablong nggih. Nggih, Pak Pardi bareng makan mablong. Nyong kang ngene. Oh. Nyong dengen tapi ge. Heeh. Jangkai kang kanan apa kang kiri? Apa ngono? Kanan kiri. Nek kanan kiri ya ngono. Nek kanan-kanan ngono-ngono. Ora dadi. Kanan kiri, kiri kanan ngono ya. Iji nongklang nangkling gogo kato tumorendo jemblem malah nang kene. Ae, jembleme kuwe. Ya bener nah jemblem. Mangana dengiku 10. Bolo. Pas. 10 karo 10 pira? 20. 20 karo 20 pira? Oh, ya ngerti. Ya takon duit dak yo. Maning beran maning. Ini 10 ya kambannya ana 10 ya ora kayak iki. Tatekane Bahasa Inggris. 1 2 3 4 5 4 alah vote nang ana vote tek blung ceplis ceblung men gede ya cilik ya ceplis wis Jajane Allah mengatan bareng urung asar domai. Ora oleh Pak Kiai. Domai. Langsung bae. Ayah sumpilat. Ya langsung pilat wis rampung. Odril.
jeru. Gajal dites nyemplung. Ndi? Jeru. Ais duru kira gas. Heeh. Serapen ora weruh. Oh. Wis ya Simat Jalmo, mati aja bos Simat Jalmo. Galak wae. Pajen atas, pajen ora kena di sana. Ayo maju. Wes, Darasena wae diaturi siki. Karo
niki. Iya piye, Paman? Kula tak cerita kali Ndara. Ya ora Nyuwun pangapunten sanget kula lancang Ndara. Yo. Kula wau diutus kali Ndara supados nyepeng Simo Jalma. Ya mangkono, Paman. Nggih, ning wong kula ki ambek kawratan. Ya ora apa-apa. Kula nggih mboten kalah, Yo. nggih mboten menang. Yo. Yo kula niku umpetan. Duper-uper terus. Yo. Latih bangane kula kelempe-lempe kan. Yo. Yo Kula kan tetep ngumpet ngeten mawon. Yo. Lajeng kula kemutan kalih adik kula. Yo. Kacung. Kowe duwe dro lanang, Nggih, lha nika kenalaken denger-denger. Oh iki kacung. Nggih. Kacung. Cung. Kacung. Cung. Aman kacung. Tak kandhani, Paman. Kowe Jampeng, bantu pancen, kawanang. Budik, Paman. Nggih, jampeng. Oh, jampeng, Paman. Mangerti yo, Paman. Kowe bantu kanakku, go bantu Paman Pendul. Supaya nyekel Simo Jalma, Paman. Syukur binage sawe wis kena mangkono, Paman. Iki mati apa urip? Piye, Paman? Mati apa urip? Ada terus. Nek mati tak pateni, nek urip tak uripi. Kowe Paman dudu Simo Jalma. Iya mangkono, Paman. Jelase ngene, Paman. Kutu-kutu warang ketok gone ngalas Mendolo Giri. Ora kena dipiloro pateni utawa dipiloro mangkul, Paman. Ora kena, Paman. Kowe mati, Paman. Mateni kacung. Mateni kacung apa pendul? Kacung. Iki Kacung sud, Paman. mateni mau. Pendul apa kacung? Kacung. Kacung apa pendul? Pateni mawon, Ndara. Pateni pendul. Pateni mawon. Hah? Alah. Niki Sopo ngeten, sing Ndara. mateni, Paman? Niki sejatosé ngaten niki. Yo piye, Paman? Mau kan kula kali kacung kan damel kalap Luang, Paman. Yo. Nggih. Yo. Niku ambane nggih 10 persagi. Yo mangkono, Paman. Lajeng niku pun tak undang ngeten niku Yo. Piyambake gelut kali kula kali kacung. Yo ngono, Paman. Lah kejeblos. Ning kalap luang, Paman. Niku. Ning ora mati, Paman. Nggih duka. Yo ngokake, Paman. Nggih. Coba, Paman. Nggih. Aja nganti cacah, Paman. Nggih. Kowe janggute kena ngopo, Paman? Lah niki mlecet nggih. Mlecet, Paman. Niki mlecet. Lanang, Paman. Lanang cung. Dene ngerti lanang? Ana apa nih, Paman? Kadir-kadir. Iya Aja mempor. ditutuki, Paman. Eh, Malah tangi. tutuki, Paman. Tangi. Tangi. Hei. Kowe stroke, Paman. Hei. Stroke niki. Yo ngono, Paman. Seneng wae, Paman. Hei. Hei. Tangi. Tangi. Ora man melas temen. Iman melas temen. Ger. Paman, iki buka, Paman. Dembani. Ora kena ge dolanan, Paman. Ora kena dolanan nggih. Aja siremi. Kowe beri. Neradak, Paman. Nggih. Yo. Alah. Semaut, Ndara. Aku bingung, Paman. Neradak Simo Jalma, Lah Paman. nggih nika semaut. Semaut, Paman. Nggih. Pun mlebet, Ndara. Ayo terus aja nganti Nggih. kepen, Paman. Nggih.
takon karena yen takon kang supuh kang daya mau. Jamran man dalan takon ganti takon. Warso jagat. Warsa jagat. Yo, Walah. Paman. Oh jago apik. Raden Senoyo kaning rodopan. Putra Gunung Murata aku. Opo? Warso jagat. Opo wani kan Raden Senoyo. Raden gede. Ora semacam takon jangkel ora. Paman Ramadhan di paman. Dendeng aja mengko malah barake sore mongko putine lamu kamu teko sayur panci lambayo pahit rasane ora kala sing kaya apa sekara bisa sesajine karya takon lamun linulutan ing sasana linulutan ing sasana Opo warso jagat? Anget asmana nyatos durung nginam warso jagat. Kremes pati seru suruh cerangan tangan aku kepingin weruh wis weruh sawang sinawang Opo paman? Wis kena paman. Apa pesanggrahan pungkuran paman? Opo? Yo. Persaon opo? Anggrek Anggrek kengkong. kenggong. sore jangkrik kanggo
aja ngasukkan terusake paman. Jakon jangkrang kono.
Maeso danu paman. Maeso danu. Alas mendolo kita kalau bakal tak kene. Jakun jengkelang ora. Para